swings, baby, I'm gonna give you my everything from now on. Oh, till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're my only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, you're the only one.
Alhamdulillah. Para rawuh ingkang dhahat kurmatan, alhamdulillah wonten ing kalodhangan siang puniki kula panjenengan sami tansah pinaringan sehat walafiat sehingga saged rawuh wonten dalemipun Bapak Suyanto Ibu Bibit. Anggenipun tansah kagungan kersa malakramaken ingkang putra rinjih mriku ingkang kekasih Dian Bagus Rido Freddy Prayetno Eskom ingkang sampun wengku wanita kang sesilih Diah Ayu Apoteker Wahyu Tri Setiana Espam atmajaning putri Bapak Haji Jumali Ibu Hajah Sujiem saking Jogja alias Jujuk saja. Ingkang estine gati kala wingi sampun katindakaken upacara panggih utawi jemu ing pinanganten. Ewadene ing wekdal puniki katindakaken lampahing upacara tasakuran hanengipun mereka ngunduh mantu. Mugi-mugi lampahing adicara wonten ing kalodhangan siya puniki menika estu saged tumapak ganti rancak lan ugi ing mangkenipun Sriat Mojo pinanget kalih anggenipun bangun Bali Wisma satuhu saged pinaringan atut runtut manggih kono keluarga ingkang bahagia mulia. Amin amin ya robbal alamin. Bapak Ibu para tamu ingkang dahat kerumatan, hadigipun wonten ing kalodhangan siang puniki ingkang estine gati ingkang estining gati wonten ing kalodhangan siap puniki lho nggih menika aturipun hamengko gati Bapak Suyanto sekeluarga lumantar kawula kang kinarya kadhengipun hangaturaken wilujeng rawuh wilujeng siang lan ugi wilujeng pepanggihan lho nggih mugi-mugi katentreman karaharjan miwah kebahagiaan tansah kajiwa kasarira dipun saged cakno anggenipun pinarak lenggah ganti mardika habebilih wonten lepatipun samudhanipun saking keluarga anggenipun nampi rawuh hadika sami lumantar kawula kinar ngaturaken nyuwun ageng eksih samudra pangaksama. Bapak Ibu para tamu ingkang dhahat kumatan, kemarin kita kalau ngaturaken gunging panuwun katur dumateng para sanak kadang hadikipun ingkang satu sampun kastu paring pambiyantu menika makarya sarengan kalian tata rias Basir Dekoresen saking kelurahan Kertosari Paraga lan ugi menika makarya dipun libur kalian para sanak kadang nyu armada ugi dipun pundut gambaripun kalian para sanak kadang dinjih menika wonten juru foto syuting gunging panuwun ugi dalam manten tata rias kagestine gati wadah puniki satuku sampun kastu rabuh aginipun paring paes dumateng siap mojo pinanganten. Para rabuh ingkang dhahat kumatan wewantu-wantu kanggipun sepisambal dipun saged calon aginipun pinar lenggah sinamping laras sunglipun gongso lumantar para sanak kadang nyuarmada ing wedal puniki ugi dipun suwun katur dumateng para tamu sedanten kemawon undangan sekaligus menika dalu punika dalu mangke dipun suwun rawuh wonten ing mriki ing saperlu pengaosan akbar kanthi napa nika mubalighipun mubalighah menika wonten Hajah Karisma ugi mangke dalu wonten hiburanipun hadroh kontemporer menawi wonten ler ndek dalu menika wayang kulit gantos mangke dalu menika pengaosan akbar kanthi mubalighahipun wonten Ibu Hajah Karisma ugi hiburanipun hadroh kontemporer. Makaten menika kinarya undanganipun Bapak Suyanto sekeluarga dipun suwun Bapak Ibu iman kita lu saged rawuh. Nggih. Pak Sen. Bawa sik ya. Aku swira tanggapan Kak Bowo. Ngerti yo sifat pangeran kang wos nyipto gumelaring langit
buka surya meka mendo isen isane jagat kang supaya manungsa gelem syukur katungkul buru katunyan satemang do lali mati dawahipun langgam ngimpi Mbak Ska monggo. Thank you.
langgam ngimpi sampun kabeh arsa gunging panuwun mereka wonten baris kalau matar para sakatan nyuwar madelek tuh inggih kali mabunten palenggahan ingkang wonten kajeng menika dipun kebaki piyambak dipun kebaki rumiyin ngeten nggih sebisan malih palenggahan ingkang wonten kajeng mereka dipun kebaki rumiyin keranten mereka tasih kathah sanget para tamu imangke agenipun badhe rawuh mekaten mugi dadosna kawuningan mereka tasih sisih demban mat-matan agenipun paring paliput dumateng ngarsanipun para tamu bilih setunggal malih ngaten mboten napa nggih Pak Sen nggih. Ya, ganti imbang ana wae. Bawa sitong gas kadung sane kepenak niki aku kur pengin mawa ae. Requestipun menika Mas Bokir, endi Mas Bokir wau? Nah, Mas Bokir niku dadi request imbang ana Mas. Iya. Sari ikan. Gawan terop.
Mbak Dwi. Dalam. Saya tak mawan pangandikan matur se. Onje. Niki wau pamurdanipun saking Mas Bokir. Mas Bokir ingkang. Mas Bokir pengantin juru. Baru. Inje. Oho. Niki Mas Bokir nggih pengantin baru senasib. Nggih para tamu ingkang dirahmati dipun saketane nggenipun lenggahan nika sinambi kipas-kipas tapi petipet. Kersanipun tambahan. Lah nggih kok cepet mendamel kipas-kipas niku daleme pun telas to, Bu. Ini bari tambah malih nggih monggo ngaten. Nggih. Enggak, masih bersama New, masih Armada. Terima kasih.
Katur dumateng Bapak Ibu para tamu ingkang satunggal sampun kasturawuh menika dipun saketen anggenipun pinarak lenggah. Ubarampe jangkeping upacara menika sumangga dipun sawisaken wonten sasana ingkang sampun tinamtu dening keluarga. Ingkang estine gati ingkang wujud menika wonten sekar taman. Satunggal sampun jumawis wonten sasana lan ugi sekara dikapotaru kang winastan kembar mayang. Menika sampun kabedol dening por kadang paraga. Yudha manggolo manggolo yudha anggenipun mangayubagya rawuh king sriyat mojo pinanganten kekalih ingkang mijil saking Jogja alias Jujuk saja. Bapak Ibu para tamu ingkang dhateng dumateng mawantu-wantu dipun sekecan anggenipun pinarak lenggah. Kula kawuningan katut dumateng para sanak kadang lelijih menika remada lektun kinarya umiring lampahing rawuh king sriyat mojo pinanganten langkung rumiyin masteni kaungelaken selawat nabi nuli imangke kalajengaken canduka subing tirta kodhong rek lumantar para sanak kadang juru pita swara. Sampai jumpa.
Allahumma sholli ala Muhammad. Kala jengaken kada mare kakang Mas Cerbito swara semoga. Wis dumugi diwan ciwahyaning mangsa kala. Dumawah kodrat saking panguwasing Gusti Kang Maha Murbeng dumadi. Nalika samono nampa titahing Gusti ingkang sipat jalu tanambing wanita kang netepi darmaning gesangan cek ngalaming madya. Amestuti loilo ujaring poro kino ingkang dahat pinundi-pundi sarto ang leluri lat sitar jenulat edi indahing budoyo umiring sesanti tis-tis sing tias amar suti mardawani budoyo tulus budoyo nenggih budining tubuh saking usi ing panggalih. Iwo dene tulus salireng pangesti ingkang tumuju marang kautamen pinarengake. Binarung ungeling cantuka subeng tirta. Cantuka nggih kada subeng tirta ngorek ana ing jroning banyu. Kang kinarya umiring lampaging upacara sung tali dharma panguduging sriyat mojo pinanganten kekalih. Kawistara rawuhing sriyat mojo pinangan teng kekalih katampi dening Rama Ibu miwah Ibu Jangga Agung. Anggenipun Ki Ibu Jangga Agung pinaringan suwur dumateng sriyat mojo pinangan teng kekalih. Mugi mangkinipun sriyat mojo pinangan ten anggenipun. Satu gumbangun balewismo ingkang dipun purwakani wekdal puniki estu mangkinipun tansah pikantuk rahmatipun Gusti Kang Maha Agung. Nalika wistara titipunaning Ki Pujangga Agung anggenipun pinaringan suwuk-suwur. Sriyat Mojo pinanganten putri hanenggipun menika ingkang sesilih Diah Ayu Apoteker Wahyu Tri Setiana Espam. Dada wonten ngajengipun ingkang garwa Kang Roko Ninjih menika Kang Kekasih Dian Bagus Rido Freddy Prayetno Eskom. Ing sapunten inggih menika amiji ampenipun ingkang garwa. Mangku werdina inggih menika mugi-mugi. Ampenipun ingkang garwa satuhu tansah lulus raharja kalising sakala-kala. Sekar triwarna kang haning duning bokor kencana mawar melati miwah kantil. Satuhu kawistara mangambang kambang. Kinarya dados ubarampe. Jangkeping upacara asung tali dharma pangunduhing siap mojo pinanganten. Mawar kang kinarya mengkuwerdi kinarya maneka warna kekarepaning manungsa melati kanigipun menika kinarya kedaling lati kantil kang kinarya mengkuwerdi.
Mugi-mugi siap mojo pinangan teka kali menikoy mangke satu hutan sasaget kantil kumantil ngantos kaki nini duling kanges tining gati kawis toro siat mojo pinangan ten kekalih haningipun menikotan sah jumeneng jajar sumanding aning luhuring pasangan kang kinaryo mengkuwerti mugi-mugi menikoto satu hues tudato saged pasangan yuro pasangan wiwit donya ngantos sing delahan mangke lering kangestining gati dene punaning Ki Pujangga kanggenipun pinaringan suwur-suwur nulik kawis toro romo ibu hamangku gati mepunden kulo bopo suyanto ibu bibit nulis satu ku paring tirto unjuan dumateng kang putro sriat mojo pinangan ten kekali menika wonten tirto parem kang kinarya wujud raos maremipun romo ibu keranten kang putra Dian Bagus Rida Fredi Prayetno Satuhu sampun mengku wanita kang sesilih Diah Ayu Wahyu Tri Setyana nuli pinaringan tirta wening ugi menikoto kang kinaryo mugi mangkinipun siat mojo pinangan ten kekalih satuhu tansah saged pinaringan wening ing penggalih wening ing kalbu lir mangkinipun satuhu tansah hayu hayem hangayomi Dolik kawis toro satu ku sampun titi purno anggenyo sang rojo satino ratu satelinda kelampaking upacara sung tali darmo pangunduging siat ngejo pinangan tengkekale dening poro pini sepo Dolik kawis toro ibu parenggo busono tanggap sasmito paring sindur dumateng kang putro dumateng siat mojo pinangan ten kekalih punapa ta werninipun sindur lenggih pun menika ingkang awarna gula klapa ingkang awujud rekta miwah seta kinarya jumbuh kalian warni bandera nagari kita Indonesia rekta werdinipun wani marang bebener Iwa dene seta werdinipun wedya marang kanistan Sinartan Joyo Joyo Wijayanti Rahayu ingkang sami tinemu tinebihna ing rubeda Mugi rubeda lebur dening pangastuti Nuwun kawula nun inggih nuwun Kato dumateng keluarga agung kadang besan rinjih menika keluarga agung Bapak Haji Jumali Ibu Hajah Sujiem ingkang satuhu menika katemben rawuh kelaturaken wilujeng rawuh dipun sakit cana nggenipun pinarak lenggah hambok bilih wonten lepatipun
samudenipun saking keluarga Gung Bapa Suyanto. Nggenipun nampi rawuh kanthi kesami lumantar kawula kang kinar ngaturaken nyuwun ageng sesa samudra pangaksama. Kawistara hamengku gati Bapa Suyanto Ibu Bibit tansah nampi rawuhing kadang besan kanggepun Bapa Haji Jumadi wah Ibu Hajah Suciyem anggenipun nampi kanthi jawat asto nulih ngaturi dumateng kadang besan katurang pinarak lenggah wonten sasono palenggahan sasono mulyo kiringipun siap mojo pinanganten kekalih kaburian Rama Ibu satuku sampun satata lenggah wonten sasana mulya kanan kiringipun siat mojo pinanganten nuling kangestining gati Ibu Parangga Busana dalemanten ingkang dipun pratisaken dening Mbak Ali arsa mratisaken lampahing upacara kerobonganipun pinanganten kanthi tinarbuka nulinjih mereka nindakaken lampahing upacara sungkem pangabekti dumateng kersaning Rama Ibu bila makaten kinaryangga swasana satuhu sampun tabuh kalih langkungipun tigang dasa menit ingkang estining gati menika sumangga sigra-sigra lampahing upacara kerobonganipun pinanganten kang binastan sungkem pangabekti pinanganten dumateng kersaning Rama Ibu menika sumangga dipun purwakani kula kaweningan perawuh ingkang dhumateng dadi menika ugi satugu tasih makarya sarengan kalian tata rias dalemanten ugi basir decoration Kertosari nuwun. Lolos duwung katindakaken dening Sriatmaja Pinanganten Putri duwung menika kang kinarya awujud kanggepun pusakanipun ingkang garwa ingkang dipun agem menika dipun lolos saningipun saderengipun Sriatmaja Pinanganten kekalih ngaturaken sungkem pangabekti dumateng kersaning Rama Ibu kinarya wujud raos adab pasoripun kang putra kawuryan swaraning pratangga hangranging hangranyut
hamba baru ngeling gongso kang kinaryo umiring lampahing seriat mojo binang enten kekalih. Ninda kelampaki ngupo coro terobongan dipun perwakani kanti ninda kelampaki ngupo coro sungkem pangabekti dumateng ngarsaning romo ibu. Nuli kawis toro romo ibu uningo lanampi sungkemipun sediat mojo pinangan ten kekali sakolo giyohang rangkulung ayani roha miwir miwir pucu ing rikmo kalamun tinuwa bebasan noramo bah noramo sik kaya dene tugu aja tumungkul kebak ing raos puji syukur tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti kang monggo merbeng dumati. Mugi mangkenipun sang raja satina ratu sadalu anggenipun satu kumbangun balewismo ingkang dipun purwakaning medal puniki estu manggih kono keluarga ingkang asmoro kanthi pinaringan idi pangestu saking ngersaning romo ibu romo ibu keparen kang putra hangaturaken sedanten kalepatan piwang kang putra hangaturaken matur sanget agenging panuwun kunjuk dumateng ngarsaning romo ibu keranten romo ibu satuku sampun paring panggulawentah sampun kersa ngreksa dumateng kang putra kekalih wiwit alit ngantos dumugining dewasa. Lirik kekalihipun satuhu estu menika saged pinisuda dados sarjana. Miling wekdal puniki kang putra satuhu tansah nyuwun tambahing pangestu kunjuk dumateng ngarsaning romo ibu. Miwah ingkang putra nyuwun pangapunten hamba bilih wonten lepatipun samudayanipun sang kang putra wiwit alit ngantos dewasa. Ambok bilih wonten kesalahan ingkang kasengaja di wonten ingkang boten kasengaja. Mugi kasdu romo ibu satuku tansah paring pangapura. Iya yengger, anakku kang tak tresnani, taestokne apa sing dadi panyuwunmu. Kanthi dedonga, iki nyuwun marang ngarsaning Gusti kang moga murbeng dumati. Muga-muga anggonmu bebrayan tansah dipun ridani dening Gusti Allah. Lan muga-muga dipun tuntun dening Gusti Allah. Sendika dawuh Rama Ibu.
Titipunan ning Sriat mojo pinangan teng kekalih nindakaken lampahing upacara sungkem pangabekti. Kinarya jangkeping upacara krebungan sang raja sadina ratu sadalu nindakaken upacara kacar kucur. Kawistara Sriat mojo pinanganten kakung kang kekasih Dian Bagus Rida Freddy Prayetno. Menika tansah jumeneng kinarya jumenenging Sriat mojo pinanganten kakung mengku werdi. Wujud tanggel japipun keluarga enggenipun paring nafkah dumateng ngarsanipun kang rayi. Awujud was arto sandang kugo. Mugi-mugi ingkang rayi Diah Ayu Wahyu Tri Setyana. Menika estu saged dados wanita ingkang gemi setiti tur ngati-ngati. Lamun to tansah pinaringan rezeki saking ngarsanipun Gusti kamangga merbeng dumadi. Dermangkinipun tansah dipun tabung wonten maneka warni bank BRI, Mandiri ugi BNI. Miwah kinarya wujud raos pangabekti. Sriat mojo pinanganten dumateng ngarsaning Rama Ibu. Hadinggipun menika satuhu tansah tindak tumuju wonten ngarsaning Rama Ibu. Maringaken rezeki ingkang dipun tampi menika to kinarya wujud raos pangabekti. Duli pungkasaning upacara kekalihipun Sriat mojo pinanganten satu guarso nindakaken upacara dahar klimah utawi mereka kang binastan dahar punan. Punapa to wujud daharanipun Sriat mojo pinanganten linjih menika sekul punar ingkang werninipun jenar dipuntampi dening Sriat mojo pinangan kekalih menika wonten maneka warni. Wonten wilis rekto jenar ingkang dipun manunggalaken dados tunggal wonten setunggalipun wedah dhaharanipun pinanganten menika kinarya mangkuwerti manunggalaken raos cipta rasa karsa lan ugi tresna. Mugi mangkinipun Sriat mojo pinanganten inggihipun satuhu tansah nggadhahi raos tresna. Senaosa menika penggo mugi mangkinipun satunggu tansah saged atut runtut manggihana keluarga ingkang bahagia mulia. Nuwun kawontenan inggih nuwun. Mayak swasana sampun tabuh 3 kirangipun 20 menit kangestining gati kawareng rega masdur kita swara anugrah nggih menika dipun suwuk unggulipun gending badhe dipun perwakani lampahing upacara wonten ing wedal puniki. Nuwun kawula nen inggih nuwun. Bapak Ibu para tamu ing kadhe kematen pangapunten ya swasana kemareng menika pangandeli woro ing dipun merwakani lampahing upacara pahargyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد. Hadrotal muhtaramin para ahli ulama. Panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hanggung mastuti. Dumateng pepayaning kautamaning ingkang pantes pinundi. Keluarga ageng kadang besan ingkang dahat kinurmatan. Para rawuh ingkang minulya, para kadang werda, mudha-mudhi ingkang winantu suka basuki. Nuwun kawula nuwun. Kabareng kula suwan mangayun. Kinarya matur wonten ngarsa hendika sadaya labet awrat anggen kalemu di sesanggeman
Pinici kinarya mangan daliworo lampaking prastawasung talit dan mempangunduking siap mojo kinangan kekale. Bila makaten kebareng sautawis kalau ngampe miwah anggempil kamertikan jengan tiko sami. Anginipun sami sawek sakit cawan pangendikan kalian sanak kadangkan kiringipun. Ing sapelu kawulo merwakani lampaking upacara pahargian wonten ing ari kalodangan puniki. Bapak ibu para tamu ingkan dahat kermatan. Dodinji habarika kebareng pangandali woreng ginipun satuhu tansah. Mausaken urut roncening adicara ingkang badhe kalampah angka setunggal purwaka. Aga kalih waosan ayat suci Al-Qur'an emangke badhe dipun waos dening Ustaz Darmanto. Kalajengaken nggih mriki mangke wonten barokah doa dipun pimpin dening Bapak Mudin Bagio. Titipunaning barokah doa dipun lerem lawaking pahargyan siat mojo pinanganten satuhu arsa nindakaken foto keluarga kekalihipun. Pada bila saking menika mangking kang dipun sepat asmanipun apabila rawuh dipun suwun foto kalian pinanganten nulis sasampunipun foto keluarga dipun lajengaken atur pangandikan pasrah siat mojo pinanganten ugi dipun lerem lampahing parigen menika mangke pinanganten satuku arsa nindakaken lukar busana kanarendran hangraso busana kasatrian miwahi mangke dipun libur kalian supemanggolo wonten mbok dembik. Lanugi pinanganten lenggah malih wonten ing sasolinenggo dipunlajengaken atur panampi. Makaten Bapak Ibu para tamu ing kadhat kumatan perlu kawningan bilih ingkang rawuh siang punika sedanten ugi mangke dalu dipun rawuh dipun suwun rawuh wonten ing mriki ing saperlu kados wonten banner menika temanipun pengaosan akbar kanthi mubalighah ipun wonten Ibu Hajah Karismah Yogi. Hiburanipun mangke wonten hadroh kontemporer. Dados menika sekaligus undangan saking Bapak Suyanto dumateng ngarsa panjenengan sami. Para rawuh ing kadhat kumatan nggih menika ingkang stining gati lampahing parikan wadhab puniki sesarengan sumangga kita purwakani kanthi maosaken surat Al-Fatihah. Mugi pinanganten inggihipun nikah menika dipun niati ibadah mangke dipun gesang ingkang istiqomah dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Diridho illah wa bisafaati rasulillah ngalatin ya salihah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kenging panuwun tumapa ing gati adicara cedhakipun nggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an. Bila sakmenika dumateng Ustadz Sudarmanto kasuwun samapta sumangga.